Marilah kita dengarkan tausiah yang akan disampaikan oleh Bapak Kiai Haji Hasan Wahyudin. Dimohon untuk hadirin untuk mendengarkan dan menyimak apa yang beliau sampaikan dan juga harap-harap diamalkan pada kehidupan sehari-hari. Kepada beliau disemogakan. Badru alaina min saniyatil wada wajaba syukru alaina madanillahi من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا مدى الهداية. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala hamda abdin mu'tarifin bisidqil yaqin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, ingkang kala hormati para alim, para kiai, asatidzah, para sesepuh, bini sepuh, tokoh masyarakat, ingkang kala hormati Bapak Kuwu beserta staf lan jajaranipun, bapak-bapak, ibu-ibu, rekan remaja-remaji, mobil khusus tuan rumah kang alhamdulillah dalu sapuniki ngundang kula lan panjenengan sami dalam acara ngaji belajar bareng ayat-ayatipun Allah Subhanahu wa taala. Muga-mugia kula lan panjenengan sami sedaya senantiasa dituntun dibantun teng dalanipun Allah Subhanahu wa taala sehingga kula lan panjenengan sami angsal keselamatan dunia sampai tekan akhirat. Amin ya rabbal. Anapun Allah Subhanahu wa taala ndadekaken aturan ing dalem kehidupan kula lan panjenengan sami inggih punika semata-mata supadosa kula lan panjenengan sami uripe adem, uripe ayem, uripe tentrem. Karena nalikane Allah Subhanahu wa taala merintahaken kula lan panjenengan sami tidak ada sedikit pun kepentingan dari Allah. Dadi Gusti Allah iku ora duwe kepentingan karo manusa. Sing duwe kepentingan manusa karo Gusti Allah. Tapi kenapa Allah Subhanahu wa taala memberikan aturan-aturan kehidupan iku karena melase Gusti Allah ning manusa. Ya makane nalikane kula lan panjenengan sami diperintah ning Gusti Allah kongkon syukuran. Apa dawuhe Allah Subhanahu wa taala, wa may yashkur fa inna ma yashkuru li nafsihi. Sapane wong kang syukuran hakikate syukuran kanggo awake dhewek.
Wa mayyakfur sapane wong kang mungkir fa innallaha maka satuhune Allah subhanahu wa ta'ala iku ghaniyun hamid wis sugi dewek wis hebat dewek wis terpuji dewek tanpa dipuji oleh makhluk apapun dan siapapun. Allah tetaplah terpuji, Allah tetaplah Allah sekalipun langka makhluk, ana makhluk, langka makhluk, Gusti Allah tetap Gusti Allah. Itulah kang disebut sifat bako, kapan baik ning ngendi baik wis mutlak Gusti Allah mengkonon. Nah, jadi anane aturan ajaran agama Allah subhanahu wa ta'ala kang arane ajaran agama Islam apa nungtun kula lan panjenengan sami priwen carane bisa urip selamat dunia sampai akhirat. Makane tidak ada sedikit pun kepentingan Allah subhanahu wa ta'ala. Syariat ajaran agama Islam iku ndadekaken kula lan panjenengan sami urip teratur, ndadekaken kula lan panjenengan sami uripe adem, uripe ayem, uripe tentrem. Kenapa kula lan panjenengan sami uripe ora adem, ora ayem, ora tentrem? Karena kula lan panjenengan sami nganggo aturane dhewek. Ya, nganggo aturane dhewek. Aturane Gusti Allah jelas ing dalam uripe kula lan panjenengan sami. Apa dawuhe Allah subhanahu wa ta'ala sesampune kula lan panjenengan sami ngandel percaya yakin maring Allah subhanahu wa ta'ala, terus kula lan panjenengan sami ibadah maring Allah subhanahu wa ta'ala. Apa perintah Allah subhanahu wa ta'ala selanjutnya? Wasari'u ila maghfiratim mir rabbikum wa jannah. Jari Gusti Allah, apa wasari'u pada buru-buru kula lan panjenengan sami mendi ila maghfiratin jaluk pangapura maring Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi uripe kula lan panjenengan sami diatur ning Gusti Allah ku supaya tertib, supaya enak, supaya adem, supaya tentrem. Priwen carane urip ning kono Gusti Allah duwe panduan arane kitab suci Al-Qur'an. Jadi Al-Qur'an iku nungtun kula lan panjenengan sami di dalam kehidupan. Mung kadang-kadang kita wong Islame iloke salah tangkep, salah terima. Ya kan begitu manjing agama Islam perangsane ku kengelan. Dan ning Islam ku jekang mekenen bloli. Dadi kosi angel temen urip beragama Islam padahal di dalam kehidupan itu pasti ada aturan. Tidak ada hidup yang tanpa aturan. Wis arepan ning endi arepan ning ndi aja maning ning bidang bebener sing ora bener gak ana aturane. Masa jekang ora bener ana aturane ya srok bae ning endi sing laka aturane meng manjing meng tempat karaoke yang ana aturan ning kana kabaka duite setitik elseni koline tua konene iki. Bener beli aturan dudukunku. Aturan ya kan joget ning organ ana aturane bakal sing digopeki ewonan kabeh memangsa diparak-parakane biduan tapi bakal gopetakane ekatane ibu dipareki beli dipareki. Kenapa dalam kemaksiatan kamu diatur ora susah wayat bener diature rada kengelan ya. Maksudnya jekang Gusti Allah ngongkon kula lan panjenengan sami nglakoni salat. Lho terus sebenarnya ki kanggo sapa? Kanggo Gusti Allah apa kanggo kita? Loh, kanggo Gusti Allah jekang. Gusti Allah ku ora butuh, bokat beli ngandel sorok wong kene laka sing sembayang siji-siji ya. Apa Gusti Allah rugi? Beli Gusti Allah mah angger dadi Gusti Allah. Aja maning nembe sedesa, se-Indonesia laka sing gelem sembayang. Apa Gusti Allah putek? Beli tinggal karilep digawe maning. Iya, jadi Allah subhanahu wa ta'ala merintah kula lan panjenengan sami sholat. Kemana kembalinya? Pada diri kita sendiri. Jadi Quran itu adalah tuntunan hidup priwen carane selamat dunia sampai akhirat. Makanya sok dibuka Qur'ane. Awal buka Quran. Kenapa?
awal buka Quran kula lan panjenengan sami ketemu karo surat sing jumlah ayate itu sing biasa disebut kelawan suratul Fatihah. Kuwenku apa? Kuwenku cara urip ning alam dunia sampai tekan akhirat. Ini akan diawali kelawan bismillah. Kenapa? Karena segala sesuatu iku endeke Gusti Allah. Maka permisi ya karo Gusti Allah. Bumi-bumine Gusti Allah, banyu-banyune Gusti Allah, wiwitane Gusti Allah, lemahe Gusti Allah. Nalikane kita njokot banyu terus ora wara-wara sing duwene berarti nyolong. Berarti tinggal dina kita nyolong iya tapi Gusti Allah wis ngupai cara priwen kira-kira aja nyolong permisi ya jare Gusti Allah kelawan apa? Bismillah, atas nama Allah, karena perintah Gusti Allah kula njokot banyune Gusti Allah, karena perintah Gusti Allah isun ngraksa tanahe Gusti Allah. Jadi diawali kenal karo Allah Subhanahu wa ta'ala. Sawise kenal nembe ngucap alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdu utawi sakehing puji lillahi iku tetep kaduwe Gusti Allah rabbil alamin kang mengerani alam kabeh. Pun alhamdu sakehing puji ku emang puji kujiana pira Kang? Jare wong ngaji puji iku ana papat. Siji arane puji qadim ala qadim, loro arane puji qadim ala hadis, telu arane puji hadis ala qadim, papat arane puji hadis ala hadis. Ari puji qadim ala qadim ku apa Kang? Gusti Allah ngalem awake dhewe. Ari puji hadis ala qadim kita makhluk ngalem Gusti Allah. Ari puji qadim ala hadis Gusti Allah ngalem maring makhluk. Ari puji hadis ala hadis berarti makhluk ngalem sepepada makhluk. Jadi kunci sukses kehidupan kula lan panjenengan sami baka urip pengen adem, pengen ayem, pengen tentrem, usahane lancar, dagange lancar, akeh bature, syarate siji sampeyan kudu pinter ngalem. Tuh Quran begitu jelas. Ya, baka urip pengen selamat dunia akhirat, rezekine lancar, dagangane laris, akeh bature, syarate kudu pinter. Bareng kita nih sering ngalem tak sering moyok. Halo, sering ngalem tak sering moyok. So, ya apapun ketika kula lan panjenengan sami ngalem itu paling utama. Baik iku ngalem sepepada makhluk, utamane ngalem maring Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa? Karena Allah Subhanahu wa ta'ala ngerongokaken ucapane menusa kang kaya ngapa? Kang awan bengi ngalem-ngalem bae Gusti Allah. Jare siapa? Ya kan gal salat kita ngomong sami Allahu liman hamidah, sami angrongokaken Allahu Gusti Allah liman ning sapa menusane hamidahu kang awan bengi ngalem-ngalem bae Gusti. Bareng kita ning Gusti Allah sering ngalem ta sering glendeng. Hae serep ditenana. Anak grigis mau beus geger kin Gusti Allah kepriwen-priwenan waya pengajian jeutan. Ayo serep. Nah, kelakuan kula lan panjenengan sami di dalam kehidupan boro-boro ngalem karo Gusti Allah. Setiap kebijakan Gusti Allah selalu dipertanyakan oleh dirimu. Kita ku Gusti kurang sekiranya sembayang kita ku sembayang, puasa jare kita menurut karo sampian kena ngapa uripe kita mekinin bae malah kan sing suki sing ora sembayang ayo serok mekonon beli. Wis meneng aja pendelak-pendelik nguwong ana ning kene kader menusane kok. Iya kita sing sembayang bae puasa bae mekaya kok si kengelan. Dagangan ora laris, nyawa ora dadi. Hari bucakan sing sembayang beli apa beli tuku motor maning, tuku sawah. Iya, selalu curiga karo Allah Subhanahu wa ta'ala. Lihat priwen kita dadi hebat baka ora ilok ngalem ning Gusti Allah. Maka belajar duwe duit ngucap
lillah, langka duit ngucap alhamdulillah, ilang duite juga alhamdulillah. Lu wong hilang duit aja alhamdulillah Kang. Ya kan belai, ya belai sote jare sampean sing ilang jare sing nemu. Lu yang sing ngarane Gusti Allah iku Rahman Rahim. Awal sifat kang dikenalaken datang menusa apa? Sifat Rahman, sifat Rahim. Kena ngapa sekian bakal ngaji kandane sadidul iqab bae. Kanda maning neraka, kanda maning Gusti Allah Rahman Rahim. Rahman Rahim je nurunaken bencana aja Kang. Ya kun kejeblai, ya blai iso teh jare sing kenang bencana. Makane delenge aja lebak wene. Dadi delengen kabeh. Kenapa? Karena masaibu qaumun inda qaumin fawaid. Masaib kesusahan qaumin sawijine golongan. Apa? Tapi sumber rezeki bagi golongan wong sejen. Gusti Allah ngupahi pangan ning macan mesti Gusti Allah mateni wedhus. Bakal wedhuse beli mati mangan beli macan. Berarti kejem beli Gusti Allah. Kejem di sampeyan deleng macan mangan wedhus karo sampeyan deleng wong mangan sate ning restoran. Kejem di. Halo. Itu tetap dalam bentuk Rahman Rahime Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa? Karena masih musibah bagi segolongan, bagi golongan yang lain itu adalah sumber rezeki. Tapi jekang gempa, banjir bandang jekang. Banjir bandang ujare wong sing kenang banjir. Gempa itu bencana, bencana sote bagi wong sing kenang gempa. Lah terus takon emang pabrik Indomie rezeki gede. Jadi Gusti Allah ki ngudunaken rezeki kita ngudunaken belai. Itu Rahman Rahime Gusti Allah. Musibah bagi orang belum tentu bagi orang lain. Bahkan musibah wong dadi rezekine wong sejen. Sampeyan motoran mengdalan gede. Tukang dalan gede kontainer liwat ngelakson kaget motor yang gelimpang ya kan belarat sampiannya kecedit motornya rusak rezeki kita belai jare sampian sing tiba takon ning tukang urut jare tukang urut rezeki kita belai rezeki jare bengkel motor rezeki jare sing dagang onderdil rezeki. Berarti Gusti Allah dinakuan ku ngundunaken rezeki apa ngundunaken belai. Berarti kunku adab apa Rahman Rahime Gusti Allah. Lelah baka sampeyan delenge lebakune ya sampeyan wuruwe ke Gusti Allah ngadab, Gusti Allah nyiksa. Tapi ketika dilihat secara keseluruhan begitulah cara Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi sing arane manusia ku ya mekonon. Makanya Pak Kubu aja melang beli di kandak-kandak masyarakat. Kenapa? Yang singarane kubu, ustad, kiai itu tidak sempurna. Terus Gusti Allah ku sing paling sempurna masih di kandak-kandak. Kenapa di golongan gini? Ayo anak beli sing luwih sempurna ketimbang Gusti Allah. Gusti Allah sing paling sempurna biangger dirasani apa maning kubu, apa maning ustad, apa maning kiai saja melang di kandak mangsa wurunga ya di kandak mangsa wurunga. Loh kenapa? Yang sing arane menusa man huwal insan wa ma adraka mal insan al insanu man kana mahasinuhu masawihi. Sing arane menusa aja maning ning salahe ning benere angger katon salah. Masa aja bener angger salah aja kan ya serok bae bagi wong sengit masalah mangsa wurunga ya kan. Kiai ditunjuk sebagai imam ratib di masjid kesepakatan DKM jek ini kiai
Dari DKM sampean sing imami subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Dari kiai ini ya wis hari sekesepakatan mekonon oke kita siap. Akhirnya kiai mau subuh teka ngimami, zuhur teka, asar teka, 5 waktu beli pernah cowong 3 tahun zamane istiqomah. Hebat beli, bagus beli, bagus. Jare sing seneng, jare sing beli seneng ya kune istiqomah tamong gentenan serap. Ayo serok sepira bener ya, tetap ada celah kesalahan. Sakane ning kene laka generasi penerusku karena sing tuane ku beli gelem ngalai, jare siapa? Jare sing sengit. Iya kan? Nah, sampeyan duwe laki, lakine nurut banget, eman pisan, mengpasar dianter, sampeyan masak melu ngerusi bumbu, iya kan? Sampeyane bebaso melu mepei klambi. Hebat nggak suami seperti itu? Hebat. Jare rabine takone ning ngemboke serok. Embu jetempun tes kawinan ora dangal ora dongol ya. Lah makane sing arane manusa enggak ada kata sempurna. Makane aja pengen dadi manusa kang paling bener. Wis biasa-biasa bae. Dana Winangun ya dana Winangunan bae. Cirebon ya Cirebona bae wis. Kadang-kadang melune wong anak-anak sing paling bener ku mekenen wis ya sari ning kene mangkene bae bahasane ya Jawaan bae. Kadang-kadang kena ning kene Indonesiaan keseletot mangsa wurunga wong kene Cirebon Dermayu ora kacek kapira diwawancara ning wartawan gayae mbak Indonesiaan. Iya ora ana ya. Ini bagaimana aja kondisi sungainya ya, sungai ini jepa dari sini Majakatonnya tuh lurus, di sananya tuh mengkol tuh. Encang apa mengkol bahasa Indonesia ya kok? Iya lah ya, cakruknya datangnya dari sana, nggak tahu di situnya lemahnya biak tuh ya, akhirnya dipedek nih cakrukku meledre tanahnya tuh. Lah ya iya maksudnya ya sing arane manusia bener kaya ngapa tetap salah mangsa burung. Jadi aja melang-melang salah, aja beti-beti salah. Apa maning ketika dalam menjalankan perintah Allah Subhanahu wa ta'ala. Ning kene ki akeh wong ngeper sembayang wedi salah. Jadi ini kita beli mengtajuk-tajuk jekang orang bisa jampini aja kita kok melang salah wedi al insanu ya kan sing arane manusia wedi salah dia sudah bersalah. Annasu min khaufil khata'i fil khata'. Uang sing wedi salah akhirnya beli nglakoni ya salah pisan. Wan nasu min khaufidz dzulli fidz dzulli. Uang wedi kesasar ya wis kesasar orang menti-menti. Makane bahkan jalanakan perintah Allah Subhanahu wa ta'ala aja melang salah, aja wedi salah. Kenapa? Salah mangsa wurunga. Dadi wis kari krutuk bae. Ya, ngun marepan mengtajuk bekaken pertimbangan saya bagaimana nantinya. Kita harapan mengtajuk kita nih masih kayak kenen kuayang jari wong jora ya. Yang ngapain mikiri jari wong? Uang masih dalam mengtajuk ya dikandakakan beli mengtajuk-tajuk ya nemen pisan. Iya, yang senangnya menusa ku ngedu. Ana wong sembayang bae, medite beli kira-kira. Sijine ora ilok sembayang tapi loman. Marak ning kita Kang jening desane kita ku ana wong sembayang bae janune mah. Mung bene medit ya Kang. Ora ilok nyumbang, ora ilok wae. Terus nah ari sijine mah ora ilok sembayang tapi boral jo Kang ana wong bangun masjid nyumbang, bangun tajuk nyumbang. Ku je Kang sing kayang kononku bagus endi? Bayar medu wong kaya kenen mah. Loh, maksudnya je Kang yang loro-loroane itu adalah kebaikan. Salat kebaikan bukan? Kebaikan. Sedekah kebaikan. Jadi aja itu bener ndi yang pada baik karepe dhewe ke loro-loroane ke. Iya,
Dadi je Kang wis kun mah tinggal kari dongakaken ko. Sing salat bagus ya Kang, bagus. Terus karena salat itu kebaikan, semoga Allah Subhanahu wa taala membukakan pintu hidayah dari kebaikan salatnya sehingga dia menjadi orang yang dermawan. Sedekahku bagus, muga-mugia Gusti Allah mbukaken atine wong sing doyan sedekah tapi durung kiyang sembayang, muga-mugia kebuka atine kongkon nglakoni mbayang. Jadi bakal kandar remek bapak remek ke kunku. Iya, ya tapi jekang bakal wong ora sembayang mah kon ini ngamal apa baik ora sah, ora jadi percuma je sedekah ga ari ora sembayang mah. Aja ilok ngomong kaya konon kok pada mungkes beli dadi masjid Gusrok. Ya kenapa? Karena nggal desa ku modele mekonon. Sing salat sembayang ya medite beli kira-kira. Sing loman-lomane kilo ke beli yang sembayange ya meneng aja pendelik ngomong kira-kira menengah kadar ketanger kabeh potongan-potongan kunku suara orang kudu konok-konok nah iya lah ya iya tadi yang jelas sodako itu kebaikan ya terus tinggal kari dongakakan ya Allah moga-moga sing salat sedekah kayang kenen ki dibuka atine ya Allah kira-kira gelem nglakoni salat sing sembayang bae nek dongakaken ya Allah sembayang semono salate Gusti dibukaken supaya kiyang sedekah akhirnya sing maune boral tambah karo salate sing maune salat tambah karo borale itu yang pas hari mau ya lakas sing pas. Iya, ya tapi kan si bonusnya gede ya kan. Bonusnya gede ga geledek metu 500 dewek lah kasing pecah mah ora jadi. Iya maka ora golongan penyembah Deus kuwi. Ya penyembah Zeus mau sapal bakal geledek metu kuwi wis. Ya tapi kan percuma bakal dewek lah kasing pecah. Kok pusing ora kok. Loh, jadi kembali pada titik dasar priwen carane kula lan panjenengan sami urip bahagia, urip sukses. Dari mana dimulai? Mulailah dari ngalem Gusti Allah. Loh carane ya salat dilakoni. Jadi bahkan yang lebah benerku aja kakek mikir. Mbak ora bener mau ora mikir maning gua ke war bae sawer. Arep sembayang be mikir dikit. Hoi. Bakar sawer mau gak susrep mana iki bos tembelek iya sing lagi terkenal bos tembelek orang kan iya lah kenapa ketika kebaikan kamu terlalu banyak mikir ngarep sembayang je mikir ya priwen jekang kita arep sembayang gayung mabok aku masih jalan jarang ki iya main ya masih sering je ora ya mabok ya main ya joget ning organ kita masih durung karuan enggak ada urusan loh karena jalure beda kamu bermaksiat itu urusan kamu loh kok urusan kamu ya terus urusannya siapa masa mengkita kita loh kemaksiatan itu kan pelanggaran kalau sholat itu identitas ya kan identitas sampeyan genai ning desa kene duwe identitas apa identitasnya KTP karo kakak sudah Anda penduduk sini lo terus ya adapun ning kono metu mengjaba motoran orang go helm terus ditangkap polisi pelanggaran bukan tapi dicabut beli kependudukannya beli terus sembayang harikan mak kemaksiatan pelanggaran ya apa berangsane bakal wong sembayangku bener ngelegi korupsi pirang-pirang jadi itu orang kudu bener dikit sembayang bedikit mau ngomong ngarep sembayang kira-kira kita mejekang pengen sembayang kok je bakal maboke mari maine mari joget-jogetane mari kita ne wis menengan kesuwen keburu modar sirane. Jadi jangan tunggu terlalu lama bakal lagi pengen ngelakuin grutuk mangkat bang tajuk ya kan jekonene niate apa nih sing penting tekaning tajuk niate rep sirep sedakep jampine reyang pujare wong ning ngarep sedakep krekep
ngarep ngadeg melu ngadeg, ngarep rukuk melu rukuk, ngarep sujud melu. Nanti bagaimana? Usah geger bagaimana? Kadang-kadang menungsane gawe lo kaya konon ngukumi sembayange wong aja diurusi. Makanya kula terkenal kiai sing ngorilok nyalakaken wong salat kok. Sampai tekang sujud sikile gantung itu kumbar napa? Protes Ustaz itu bagaimana kakinya? Bukan saya tahu. Ada sujud di sab'ak weru kita nega ngaji. Ya tapi bakal diwarai sekinku sukikine gue beli miang. Yang karena ngurusi wong kok beli kaya ngurusi bebek masal pimpinannya gebok nengen kabeh. Ya lah ya iya menusa pimpinannya nengen malang ngiwe kabeh. Jare kuwune ngalor ngidul kabeh serok ditenana. Mesti ngarane menusa ya modelnya kayang konon. Makanya Syekh Faqih dawuhaken sing arane salat, sing arane ibadah Syekh Faqih dawuh ing dalam kitab I'anatul Talibin apa dawe sing aran ibadah, sing arane salat lir kaya dene gambaran kehidupan. Syekh Faqih ngandika ngibadah kaya manusia. Syekh Faqih ngandika ngibadah kaya manusia. Syarat kaya uripe rukun kaya endase. Syarat kaya uripe rukun kaya endase. Dadi ning salat ana syarat ana rukun. Syarat urip, rukun endas. Syaratnya syarat Islam, balik, akali anak. Ya kan jejak begini syarat mah. Islam, sing ngawe cilik Islam. Ya, balik yang umur 40. Selamat akale, ora edan, ora stres. Terus ketekan ora kenang head, ora kenang nipas ya wong lanang masak head. Jadi syaratnya jejak beli. Jejak. Berarti urip beli. Urip. Terus rukun iku undas. Apa rukunnya salat? Niat. Ngadeg takbiratul ihram. Terus beli dilakoni. Berarti urip ma urip mung langka endase. Ana beli kehidupan sing laka endase. Ana beli satuan kang urip laka endase. Ana beli aja ngomong langka. Duh, ari yuyu. Euy. Yuyu ana endase beli kan. Ngendi? Lah ndas kabeh kan. Ya, nih golongan kun kan lah apa aja Kang? Yoyo, emped, wideng, kepiting, tikung, terus apa maning? Rajungan, terus yutuk, terus wis pirang-pirang kun. Ya, bahkan yang Arab kan langka. Ya makanya kesimpang siur kan hukumnya kepiting. Yang dimaksud kepiting kunti, kepiting kahan, apa yuyu, apa emped, apa rajungan, apa desi. Ya karena sing capite gede sisi kah? Iya, lah ya iya. Jadi ya delengen urip tapi lakan dase. Wes apa? Yuyu. Terus perhatikan kehidupan yuyu. Apa aja Kang? Sing arane yuyu bakal madepe ngulon mlakune ngalor serok titenana. Yo serok wae titenana. Bakal wong syaratnya lengkap, rukune laka. Urip mbak urip mung kaya yuyu beli kena digopek yomongnya bocakin serok ditenana. Iya nih ngadepan ya di pai saya ketewuki ngali nyocoke serok ditenana. Jadi Syekh Faqih bahasanya subhanallah ya kan ibadah iku kaya menusa syarat kaya uripe rukun kaya
andase syarat lengkap syarat Islam balik akali anak ora haid ora nipas waktune mancing yang adan ya ketekanan pengundangnya Kanjeng Nabi atawa wakili yang Islam kabeh ning kene ya kan terus ora gelem takbir ora gelem sembayang berarti tidak melakukan rukun berarti urip ma urip mung langka andase berarti rombongan yuyu jadi kenen kene yo dia bakal yuyu kan surga ditinana uripe subhanallah pendelak pendelike memengulon melayune ngidul ngalor ya itu lambang kehidupan Gusti Allah ndadekaken urip ya digawe contoh apa kang ana ning ngadepan matane kula lan panjenengan sami adalah contoh kanggo kula lan panjenengan sami ndeleng ayam bisa jadi contoh lu maksudnya yang begitu ngendok ayam begerandir sedesa bener ayam bahkan tes ngendok ribut kokok petuk protes mendi orang kenapa ayam protes karena kita ki Gusti semene bagus anak cenggere anak lare terus ya kosi kena ngapa dua anak bunder mau kononku makanya jari dewek mah ayam ka protes beli cocok jari dewek makan ya akhirnya ya wis ya mbak beli cocok jari malaikat apa tonggonana endogira sampai tekang bisa kaya awak kira maka ayam ngelakoni tapa berata pirang dina selikur dina ayam pengen duwe anak kang pada karo dheweke tapae ki selikur dina sampeyan duwe anak uli tapa pirang dina halo mbu tapa mbu beli mbu kayane membundiat mbu beli gawe anak ini yang niatnya meluru enak akhirnya jadi anak gitu ya lama-lama kan anak-anaknya kacau lo kenapa yang belilok ditapai belilok dipuasani belilok dongani anak gede kayak karpe dewek kah ya akhirnya anak kerewel padu hidup geledak HP ini jadi HP aku sing ngawit bayi sakane ya tekang gede beli ucul-ucul ning halo lha kongkon beli rusake sing ngendi anak putune kula lan panjenengan sami ya kan sing ngawit awal orilok ditapai orilok diwiriti ya lah ya ayam bisane pada karo mboke pada karo bapane tapah mboke selikur dina oh ya anone mana makhluke Gusti Allah sing ki ngendok orilok ngerem iku lah sapa bebek buru bebek ngendok teman-teman bocokku ngeremi beli lah saya sakane gesrok bae titinan jare goblok nutuk bocokun lho bebek kah goblok gobloknya kok priwen ya apa sih Kang yang kandangnya bebek ulah kasing dhuwure semeter pirang senti 20 senti bener kandangnya bebek 20 senti mencelat beli serok titinana ya pada baik kita kaderga ya kaderga emper tajuk orang kosi sekilan beli munggah bebek kita kanda bebek kita makin iya kita makan dah bebek yang emper tajuk masjid ki orang 20 senti acan beli bisa mencelat si bebek ki makanya ngendok teman-teman ngeremi mah beli bebek sih lu makanya kula lan panjenengan sami jadi contoh jadi apa yang kita lihat apa yang itu percontohan di dalam kehidupan apa maning dilatih karo ngingo ayam priwen carane ngempani ayam sampeyan bakal ngempani ayam esuk-esuk ya kan pakane didadekaken siji apa dipisah antara sing gede karo sing cilik halo dadi siji apa dipisah kian kanggo sing cilik kian kanggo sing
gede, sing gede digiring mene, sing cilik digiring mene. Sing ulu entoke pakane ayam gede apa pakane ayam cilik? Ayam gede. Begitu pakane ayam gede entok dheweke masih kurang, mending udage mengpakane ayam cilik. Wani beli nglawane ayam cilik. Begitu nglawan hajar sepisan benjung kalau ayam cilik ora. Iya, akhirnya ayam cilik nglawan tak bubar. Terjadi ketidakadilan. Nalikane majikane weruh meneng bae apa dihajar ayam kinten. Hei, meneng bae apa dihajar? Kaget cekayu bongor kini. Empan wis dewek-dewek ngerenja-renja endeke sing cilik. Lah makane dalam kehidupan wis titenana ayam. Sirama kader gawong cilik, protesa ngancil-ngancil, MBG isine salak cilik anu ora digobris. Napa? Ayam cilik. Lah tapi delengen majikan sing gawa kayu. Lah terus capret telung gluntung kawan. Jadi yus bakal beli wani nglawan wis menengah. Engkau gana majikan sing mudun. Lah ya MBG memang program bagus. MBG itu program bagus. Saya tidak memungkiri MBG itu program bagus. Kenapa tidak bagus? Pelaksanaannya tanpa pengawasan. Nggak ada yang bisa berkutik di hadapan MBG. Ya kan wali apa mbok bapane pelajar sing oli MBG bloli posting. Itu pelanggaran. Wah, hukumnya mekenen ruwet banget. Ya ternyata subhanallah. Subhanallah. Satu dapur MBG menangani 3.000. Kita mikirnya ku beli menganu, Pak. Yang hajatan ku ngempani ewonan wong, bener beli. Ya ewonan gampang saluwiya sing 2.000 lah. Wong hajatan undang uang, ya kan yang gawe list ku ora jejeg 1.000 2.000 yang kan rata-rata. Terus delengan masake telung dina kah? Sing ngawit bagi list bengi kumpul sampai tekang trake kanggo ngempani uang MBG sedina 3.000 wong. Ya terus ngemet padu sebuntel 1.000 be. Berarti sedina wali 3 juta. Barang luwih gede. Akhirnya ya kita mau beli wani orang ya kita mengajukan malah kita nih sing kena wong ayam cilik jadi terampak geluntung dewek ora. Iya jadi wis lah daripada kayak kon kenapa saya tunggu ternyata majikan sing mudun cekek balik kaji kerpek bae nih mana. Jadi ya semua di dalam kehidupan itu adalah pelajaran. Jadi tinggal karing ngucap alhamdulillah. Jadi urip sing pinter ngalem. Srok, nah kepinter ngalem omongane sampeyan, dongane sampeyan dirongokaken ning Gusti Allah. Terus lamun ngalem sepepada sok sampeyan usaha apa? Bakal pinter ngalem dadi mangsa wurunga. Dadine usahane beli dadi ku beli bisa ngalem. Serok bakal wong dagangan belajar bocah ganteng gage tuku mah bocah ganteng laka sing ganteng ning desa kene senang dhewe berak beli sing tukune berak dongol bocah senok wong ayu harapan tuku apa wong ayu iya kan lah iya laris beli dagangan sira maju wong dagangan bladus ana apa bocah blesak kaya dagangannya laris beli sok. Jadi kunci dasarnya apa sing pinter ngalem sampeyan kerja ning salah sawijine proyek atau ning PT wis ning apa bae terus latihan bose terus alemen maka sering ngalem bos ku bonusnya ku gelis sira maka karo bos ditukaran bae bos edan kun mau lah ketika bos di edan lah kaya sampeyan jadi karyawan tetap jadi pecat rongok nake tukang syuting wis priwen-priwen gak kunku bos ira alemen
merojol udut-udut murah. Iya kan? Udah kenapa? Karena sing arane manusia, watak dasar manusia apa? Tidak ada manusia yang pengen dicaci maki. Semua manusia rata-rata pengen di alam. Makanya kita dadi manusia nih sing pinter ngalem. Pokoknya arep apa be? Alam mendikit. Ya, termasuk nalikane sampeyan arepan utang. Rongok kena sing biasa utang tak pai weru carane pengikin iki. Iya yang kono mah utang je marak blados assalamualaikum waalaikumsalam. Apa? Anu wakaji kita arepan nyili duit padu 5 juta be. Yakin mangsa dipaya. Sok. Pai beli. Makanya carane. Priwen alam mendikit. Assalamualaikum waalaikumsalam. Apa? Ya silaturahmi beji wis lawas ora ketemu ki ora. Sehat Ji? Alhamdulillah sehat. Ya sing sehat-sehat Ji ning kono ku. Lho ning dana winangun wong sing paring boral ku kono dewek. Lho sejen-sejen nama Ji subhanallah weru dewek kita ku ana sugih anyar-anyaran ka. Medit aku beli kira-kira. Hari ning kono kita weru dewek kun anu nyelang ning kono kun bisa semono ku ning kono sing modale weru je kita ning kono ku sapa bae ka dimodali wong paling loman dewek wong paling boral dewek engko begitu wis katon rada berat nembe anu kini ji kita meneh itu cara sira harap penyelang sih memoyok apa almen priwen carane kena atine dalam kehidupan itu kunci dasarnya. Makanya Al-Quran begitu dibuka apa? Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir. Apa? Kata-kata pujian. Kata pujian adalah kunci kesuksesan di dalam kehidupan. Termasuk sira duwe demenan sing sering ngalem. Demenane bedakan ya Allah kok si kandel temen kaya somblek wae sira. Ya apapun di dalam kehidupan kudu pinter ngalem. Itu kunci dari kesuksesan. Betapa hebatnya Quran. Durung apa-apa wis dipai weru carane cek bakal pengen sukses carane kudu pinter ngalem. Maka mulailah belajar mulutmu untuk selalu memuji apapun dan siapapun. Aja kun bacangkem memoyok bae. Mana bocah liwat ya Allah bocah ketambah ireng geteng bae kan. Iya. Lah ya iya liwat maning ya Allah tambah rusak dangsak bae bocah ka. Ya, jadi bagaimana caranya membahagiakan orang lain? Carane alemen. Lah ka wong sing beli berak bakal di alam. Wis minimal megar lah cungur-cungur mah. Iya. Lah ya iya jadi alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki. Terus bakal wis ngalem apa? Teken kontrak. Iya kan? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wis Gusti karo manusia ku kengelan. Jadi isun arep ngaula karo sampeyan bae. Isun arep njaluk tulung karo sampeyan. Lho kenapa? Karena njaluk tulung ning manusia, ngaula ning manusia ku kengelan. Kengelan. Janji. Tempo waya prake. Ya wis sering orang mokonon 5 tahun sepisan sampeyan dibobodo. Kalau saya jadi wakil rakyat, saya akan anu kine menti orang dongol-dongolku. Ya itulah manusia. Semakin kamu banyak berharap kepada manusia, maka semakin kamu akan sering sakit hati. Kamu akan sering kecewa. Kapan? Ketika kamu berharap kepada manusia. Maka yang jadi harapan cukup satu, Allah subhanahu wa ta'ala. Iyyaka na'budu wa iyyaka. Wis Gusti karo sampeyan bae kita pegel karo manusia. Karo manusia uga biasa sek. Yo. Loh kenapa? Ya karena pada akhirnya semuanya seperti itu. Makanya jangan pernah pala pilih kun wong sengit ning kita, kin wong seneng ning
kita pada akhirnya wong seneng karo wong sengit ku pada baik. Nah, sih jakang serok. Sampeyan repot beli bakal wong sing sengit ning sampeyan. Repot kan? Kepo banget kan? Seluruh kesalahan kita ya kan? Diumbar anu. Ternyata wong sengit ning kita ku gawe repot. Terus apa prangsane sing seneng ning kita beli gawe repot? Pada baik. Loh, ya sing mulek bae kan wong sing seneng ning kita, akhirnya utut toko pintok nang bocah kuwenku. Dadi ya serok bae dadi serok tidenana. Sing sengit gawe repot, sing seneng berarti semua manusia merepotkan. Ya ning kono mo. Ya malas ya kadang-kadang subhanallah. Makanya aja teman-teman dipikiri. Hadir sing seneng yang ngerepotaken, sing sengit ya ngerepotaken, tapi ya mending bayar wong sengit mah. Lah apa jakang? Berarti saya sudah terbebas darinya. Loh kenapa? Lah bakal wong wis musuhi kita mang sangara utang ning kita. Mikir aku mono. Disengit aja ning tanggal lor. Alhamdulillah, berarti ora utang maning meneh. Ora bakal njaluk maning. Iya man ab'adaka faqad atlaqaka. Sapane wong sing sengit ning awak kira berarti kamu sudah merdeka dari dia. Makanya bersyukur. Jadi ya kadar wong seneng wong sengit pada bae gawe repot. Sing beli bakal gawe repot Allah Subhanahu wa taala. Maka kontrak karo Gusti Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Njaluk tulung sing enak karo Gusti Allah. Ngawula sing enak karo Gusti. Kenapa? Durung menggawe wis dibayar, bisa bon dikit. Ya sampeyan dipayambekan, dipayi tenaga ku ilok njaluk. Ora. Cek bae Gusti Allah. Apa maning sampeyane njaluk temenan. Dadi ngawula sing paling enak ya ngawula karo Gusti Allah. Durung apa-apa wis disiapaken kabeh. Kadang-kadang menusane bae. Kelangan pangan, kelangan rezeki. Loh, maksudnya daripada anane menusa masih ulu ga rezekine menusa. Maksudnya ya Kang, ulu rezeki karo sampeyan anane ning alam dunya. Terus waya kenen terus kelangan rezeki kutika kuwi priwe nawite. Sadurunge sampeyan lahir ning alam dunya ana wiwitan durung. Oh iya. Wis, anak gedang durung. Wis, anak pari durung. Wis, anak banyu durung. Rezeki itu tuh. Berarti ulun di rezeki karo kita. Ulu rezeki. Begitu sampeyan ning jero weteng arepan metu. Terus wis disiapaken rezekine, susune mbok kira wis mededet. Bener beli. Jadi ulu rezeki ta ulu kita? Ulu rezeki. Sadurunge ya ulun di sampeyan tekamene karo tuan rumah gawe jabur. Oi. Ulun di kita teka karo tuan rumah gawe jabur. Ulu gawe berarti ulu rezeki ta ulu kita. Semenengah sing ora kebagian berarti dudu rezekine kunku. Ana sing cilingak-cilinguk yo ngono. Iya berarti tutup rezeki aja ngel-ngel. Jadi dimanapun kemanapun masih ulu ga rezeki karo kita. Iku tempo bisa luru duit. Ngomongnya apa? Kita kok lamun beli mola gawe mah beli mangan. Serak deleman. Ini kesesatan di atas nyembah kuburan bakal jarak kita mah. Ya kan pertanyaan saya kan satu, awit kapan nih kono menggawe, awit kapan Gusti Allah ngupahi rezeki. Ulun ti menggawe karo rezeki. Ulu rezeki wong sing awit jebral lahir ning kono mola durung. Durung. SD wis bisa mola durung. Ana rezekine beli. Mangan beli. Belanja beli. Gede SMA wis bisa mangan durung. Wis bisa mola durung. Durung. Ana rezekine beli. Lah kena ngapa tempo bisa kerja ngomongnya bakal beli kerja beli mangan. Halo.
Perangsane bener ngomong kaya konon. Lho, yung anakan sing paling suwe ku anakan wong. Anakan wong selawe tahun durung bisa luru pangan dewek. Bahkan anak kayak satuan mah begitu ciletet notol dewek ayam makan aja. Ya, wedus jebral lahir ning alam dunia didulangi teman-teman tak sedina. Sedina mana kakene luru suket dewek di lengan. Apa maning anakan cecak begitu pecah terus rantal baik. Sing paling suwe anakan wong. Jebral lahir durung bisa apa-apa, masih dilangap, dilongop, mangan didulangi, ya, nginung dikecelaki, ya, iya terus sampai tekang 5 tahun ke masih dulang bae, ya, durung bisa menggawe, durung bisa mekaya, tapi ya rezeki memasti anak, sampai tekang sekolah, SMP, SMA, menggawe. Durung malam ajare tekang kawinan masih nyadong bae ning bok bapak. Dia itu manusia. Terus begitu bisa menggawe, begitu oli kerja, ngomongnya seenake dewek. Lamun kita beli menggawe, beli mangan kita. Hapus kata-kata itu dalam kehidupan. Itu adalah kata-kata pengkhianatan terbesar dari kamu terhadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Teken kontrak. Sawise teken kontrak apa? Ihdinas siratal mustaqim. Maksudnya ya saya minta juklak, petunjuk pelaksanaan. Ihdinas siratal mustaqim, tunjukkan bagaimana jalannya, bagaimana caranya. Ya, jadi Fatihah itu subhanallah. Dika ngarteni Fatihah mah konon beli, Bang. Jadi iya kan mau kan sawise kontrakan karo Gusti Allah. Sawise kontrakan jaluk juklak aja sampai kita salah ngerjakaken proyek. Kongkone wesi 10 ngenggone wesi 8 yang meledak beli dadine jembatan. Iya kan? Lamun wesine pira, lamun ukuran betone pira, semene pira, pasire pira, watune pira, kan ada ukuran. Jadi saya minta juklak ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, tunjukkan siratal mustaqim. Ning kono Gusti Allah jawab, siratal mustaqim itu adalah siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim walad. Siratal mustaqim adalah dalane wong sing oli nikmate Gusti Allah. Siapa? Ya kaki buyute kita delengen sing sukses, delengen sing wis berhasil mendidik anak putune aja nih ruwong kana-kana. Engko mau uripe ning Cirebon nirune wong Arab ya kacau. Ning Arab lah kasawa, sakane wong rawadun kudu rapet, ngonggone mengsor klengser, matane bloli katon. Ya ning Arab lah kasawa, serok wong kene nganggone klengser, rapet, mangkate ngoyos bubrak tandure kasrep. Lah ya iya. Ya jadi bakal kita dadi wong Cirebon ya wis dadi apa wong Cirebon. Pakaian nutup aurat gaya Cirebon ya wis kudungan. Alhamdulillah. Ya semene bae wis hebat. Ndak bakal organ malah kasih kudungan lho aku. Mun bakal mangkat pengajian mah kok sing ngerti kan. Berarti kan wis pinter wong kene iki. Waya pengajian kudungan. Ya siapa tahu sing beli duwe kudung nyelang dikit karena mangkat bene kencang aja. Nyelang kudunge serah. Mendadak dinggon ning dalan saya kan ketenger kekukur beda katel sih ora. Kudung ora bener-bener kebak. Ya, lah ya iya. Jadi siratal mustaqim itu jalannya orang-orang yang sudah mendapat nikmatnya Allah Subhanahu wa taala. Orang mana? Ya jemeng mana-mana yang kita nining kene. Jadi ikuti apa jalannya kiai-kiai yang sudah mendahului kita di dalam kehidupan.
Mengapa mereka bisa sukses mendidik anak putu dan ini uang sampai tekan Islam kabeh? Itu sebuah kehebatan tersendiri, tapi tidak pernah diakui oleh anak cucunya. Malah anak putu ini bangga karo kiai kana-kana. Kiai kana-kana hebat ngorilok wuruk ning kono ora apa kadrega. Sing wuruk angger kiai kene. Begitu wis pintur agama karo kiai kene ning lawan kualat serap urip kaya konon. Menusa kang kualik kaya mengkonon. Kiai kana-kana dihormat-hormat dari kiai kene ora di menusa kualik kaya konon. Lu maksudnya kalau kamu menghormati kiai kang ana ning kana-kana, Anda harus lebih menghormati kiai kang ana ning desane sampean. Kenapa? Mereka yang mendidikmu bisa sholat, mereka yang mendidikmu sampai kenal dengan huruf-huruf Al-Qur'an. Kita sing kana-kana menek ya andon kaderga. Gelem kanda, gelem ngomong, gelem ceramah, ngapa dibayar? Tapi kiai kang ana ning desane sampean teruji keikhlasannya. Seorang ngarep akan bayaran deleng anaknya sampean pada gelem ngaji bega. Wis berak kiai. Sok bokat beli ngantul. Apa maning sampean grutuk mangkat ning tajuk kabeh. Ora kudu ngupayudut ning kiai. Asal sampeane pada gelem sembayang, kiai ku wis berak bunga. Orang ngarepaken apa asal tajuge kebek bakal subuh aja kuna subuh ku subhanallah kentong dewek adan dewek pujian qomat akhirnya sembayang subhanallah. Orang ngarepaken apa kiai-kiai kang ana ning desa harapane apa siji sampean gelem baturi ayo grutuk subuh berak kiai. Ya kayak kula make pae alhamdulillah bakal subuh ku 15-16 jamaah. Yo gimana aja kang carane ya? Ana trike dhewe kun. Ya carane kudu ana jabure ning tajuge. Siapakan jabure, siapakan sarapannya kebek. Enak sih sarapan gratis ditik bakal kene mah. Lah iya bocah nome bakal bengi kebek-kebek. Lho kenapa wifi ini tak standby-aken dengan kecepatan 50 Mbps. Orang kieu nanakan usul Pak lamun ditanjakaken meng 150 oke. Kalau memang bisa ndadekaken bocah nom kumpul kene aja maning 100 Mbps 1 Gbps siap. 1 Gbps kadar sejuta sebulan. 50 Mbps yang 270. Bak sing 1 second 370-an ora gede ora apa. Larang sote bakal kita nih mikire bayar wifi. Lu terus yang bocah ngumpul lamun bayar satpam pirar yang gaji sok gaji satpam sebulan gelem beli 1 juta 2 juta masa gelem mah tapi delengan orang digaji maning asal gime lancar wah gua tak kurtu sing lor sirane kok ane maju wah wis wah kebengi ku ora umen ya kan. Ya kenapa anak kulane ku mancing atlet Porda ML. Makanya bocah Cirebon pengen gabung mana latihannya. Anak kula wis bloli melu turnamen. Oh hebat ya mbu ora lagi hebat mun Mas. Ya tetep bae begitu beli nguruk tajuk stop jangan pakai HP. Karena tugasnya bakal sore ning tajuk pengilos pujare ning kono. Yang penting bakal sore murukane bocah karena bapane merepot bakal maghrib bisa standby ning tajuk karena kulane ngerepot bakal bengi yang ngumpul bocon nunggu dilatih nih caranya begini ngepungnya dari sini ya kan senjatanya ini oh iya ya kan kudu ngimbangi bakal tajuk beli mengimbangi kayak konon sepi tajuk ya karena kita bersaing dengan kehidupan ya kan karena ya kayak kita ini kudu maklumi bocon nunggu maghrib ketemu pada hilang lalen beli kita anak Australia karo Indonesia kah ya siapa tahu kalah orang Indonesia ya kah 1-0 Josi kalah ini terakhir bisa menit akhir wasit sudah mengatakan ini offset tapi ternyata VAR membuktikan itu bukan offset akhirnya dinyatakan gol untuk Australia 1-0 nonton jakang boro-boro nonton wa tapi bakal berita bola mayu be ululuan karo dika
Lah ya iya, Brazil karo Maroko mesuk, sing anjingaken Maroko dikit. Iya, coba ke berita maulu hari ndeleng ya boro-boro ndeleng kaya konon ku. Lah ya iya, tapi kan sing aran berita kan kena diwaca. Dadi sing arane weruh ku beli kudu ndeleng, sira mendeleng kopi nintok pirang gelas tahajud beli wiridan. Beli mesuk gak weruh beritane berapa kosong. Ya ora seru ya, justru sing getem-getem bae aku bakal nonton. Lu kira wow, bukat kita apa ora. Beli urut gol. Ya, jadi kontraknya jelas. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Juklaknya siratal ladzina an'amta alaihim, ikuti orang-orang yang sudah mendapatkan nikmat Allah Subhanahu wa taala. Ghairil maghdub, aja meluan wong sing oli bentune Gusti Allah. Siapa? Ya kasih gawe Islam anyar-anyaran Pak. Ya, sing ngadol kaplingan swarga. Kok kemanjing Islam ini aku bayar kaplin swarga dikit ora. 2.500.000 olie semeter kari 2 meter. Gini Islam model apa? Usake Islam model kaya konon. Hana maning Islam sing ora susah sembayang, sing penting sedekah bae ning kita, sedekah. Kok sembayange ditanggung ning kita. Anak aja meluan. Wis mangsa petaha kaya konon. Ya, wis melu nek kiai sing ana ning kene sing ngorilok mbodok. Sing jelas nguruki anak putune sampean, sing jelas ngurusi masjid sampean, sing jelas nguruk kita juga sampean. Aja meluan Islam sing anyar-anyaran ruwet. Tahlil bid'ah, marhabanan bid'ah, kiyen haram ning berkate doyan bocokku. Jadi ikuti orang yang ada di sini karena jelas keislaman mereka. Terbukti apa buktine? Anak putune Islam kabeh. Lamun gurukane ora bener kakek sing bedal suruh ukurane. Kin membu pedam bu beli galak sing gelem bedal. Bukan bilang ngandel suruh takonan. Ana beli sing duwe cita-cita tahun ngarep marian Islam ning kene suruh. Encang ngacunga suruh. Hoi. Ana beli langka padahal sembayang beli bocokun. Ramadan puasa beli. Tapi suruh kongkon metu sing Islam. Suruh bakal beli ngajak gulet ukurane. Aja sembarangan Islam kaya kenen kok sembayang mah beli kun. Ya, tapi semuanya begawi hebat kan. Jadi jangan pernah takut-takuti orang dana winangun, orang serbondongan kesesatan wis mangsa bedala. Ada pun salah titik ya menusa adruk. Ngandel ning keris, ngandel ning watu terus kongkon ngandel ning apa maning. Nggawa keris kok pede banget yang sira pada bae bakal nggawa ATM mah pede. Serop dilepas ATM karo HP-ne. Ngapa bakal pede karo keris sira ngarani musyrik bakal pede karo HP beli. Ana wong lara weteng nggawa banyu ngarep kiai ning nggawa keris celup keris ning banyu mana tinung. Begitu tinung keker suruh ukurannya. Kiai yang menyebarkan kemusyrikan, kiai yang menyebarkan kesesatan. Kenapa? Karena nyelup keris ning banyu. Tapi sampeyan lara weteng marake beli mengkiai mendi marake mengwarung terus tuku waisan terus pada bae dicelup waisane kakak. Kenapa ari waisan sing dicelup ora geger, ari keris sing dicelup pada geger. Ya yakin supaya cerdas ben kono mikir. Pasang susuk itu haram. Hari pasang implan ya susuk diselapakan, implan diselapakan. Ya tapi susuk merubah keyakinan. Apa implan juga tidak merubah keyakinan? Buktine wong wadon bakal pasang implan kan udah yakin bangsa metengah. Lha makane wis kiai kita kok kiai hebat. Ya, kiai desa kene wis kiai hebat. Yakinkan itu dulu. Wis aja kiai mang mana-mana dikit, kiai sing ana ning kene dikit. Bakal sampean yang ngandel nurut insyaallah. Jadi ini kaya konon sira nglawan bae karo kiai kene. Malah kadang-kadang bakal ke wong ngrasani sira serap
Hoi. Iya, makanya ghairil maghdub, kamu jangan ikuti orang-orang yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Jangan mengikuti wong sing oli bendune Gusti Allah. Islam nyara-nyaran zaman sekian pirang-pirang waladhdallin, dan juga jangan pernah mengikuti jalannya orang yang sesat dan menyesatkan. Siapa? Ya kasih ngaku-ngaku dadi nabi anyar-anyaran kan. Ana liya eden ana musodek. Ya kan? Lah ya iya, kiye anyar-anyaran Ponorogo Darsiwan narane nabine. Aduh, ya gawe sesek wis. Narane Darsiwan sing dikit musodek liya eden bukan hanya ngaku jadi nabi, Jibril. Saya Jibril. Tangkep polisi suwe-suwe nih makanya. Polisi sing paling hebat ke polisi Indonesia Jibril ben ditangkep coba. Ya, dia lamaning Majroil gitu tangkep. Jibril bisa ketangkep polisi Indonesia. Embu awite priwen polisi Indonesia dadi ruwet. Bungen maksudnya hebat polisi. Yakin ya ruwet dia, tapi ya wis priwen sih kita nih dua polisi ini kuwen. Ya udah kita percaya aja lah. Ya pan mau kita mayam cilik kaderka. Macam-macam kok kan sing ngampleng dewek aja putek-putek. Sambo sing malang melintang wae gulung mah gulung. Tingkatnya propan coba bayangin. Jenderal, gulung. Ya apa maning ning kono jenderal dudu RT dudu yang beli gulung-gulung suruh. Lah ya, jadi jangan mengikuti orang yang sesat dan menyesatkan. Hari-hari ini banyak yang seperti itu. Akhirnya disorot itu bagaimana kiai? Ya kan santrinya itu. Iya ya kan hari itu kiai palsu. Loh, lah sing palsu kan duduk kiai bae. Ana beli polisi palsu. Ana kan? Ana beli abri gadungan. Polisi gadungan. LPK gadungan. KPK ya ke sing palsuane. Dadi aja ndeleng sing palsuwe, masih akeh kiai sing asline. Ya sing palsuwe kan siji loro. Akeh di polisi asli karo polisi palsu. Akeh sing asline kena ngapa sing digegeraken sing palsu. Nu kiai nyong akeh gak kiai sing bener ya karo sing karepe dhewe teh. Ya kun mengelegi duit, ya kun palsu. Loh, bakal kiai masih main leg-leg baik, berarti masih palsu. Bakal sing asli ya wis ora iyeng. Ngurusan apa model kayak kono? Wis orang ngurusi bisnis, orang ngurusi partai. Sing diurusi priwen kita carane nguruk masyarakat supaya kenal karo Gusti. Udah itu aja pegawaiane kiai. Ngrezeki monggo ketekan dewek. Orang kudu udak-udak asal nurut karo Gusti Allah. Dadi nek sasabae ning rezeki karena ning konone beli nurut karo Gusti Allah. Kongkon salat dero. Kongkon puasa mengpasar ya batal bae. Serok nurut karo Gusti Allah, wayahe sembayang, wayahe menggawe, wayahe wiridan. Ora kudu dijaluk teka dewek. Ya kula dewek bengen waktu dikandani guru kula mekonon ku beli ngandel. Sekian ngerasakaken bener ternyata. Asal kita nurut. Wong-wong pada mangkat derep, sing derepe mah durung teka beras anyar wisana ning omah. Iya, kula arang-arangan tuku beras. Sampai regane udut ku Kang Pira ora weru. Loh kenapa? Alhamdulillah wis 5 tahun kin kita rilok tuku udutku. Lha sing di yonggal dinana bae. Ya sing di ya itulah rizqum minallahu min haitsu la yahtasib. Rezeki sing Gusti Allah ku beli disangka-sangka, beli dinyana teka. Sampean masih gelasaan gulapagane karena beli nurut karo Gusti Allah ya. Sok nurut, wayahe menggawe, wayahe ibadah, wayahe puasa, wayahe wiridan, yakin. Ngaja maning kunting kate Gusti Allah, sampeyan menusa, duwe manuk pas sesuai karo pengenane sampeyan.
Bakal sampeyan teka dikonokaken terus kur ketekuk dieman beli manuk ieu. Dieman kenapa? Munine bener. Iya kan? Laka banyune dipai banyune, laka pakane ditokokaken. Majikan duwe rezeki ndeleng kandange blesak diganti beli. Ganti. Kenapa? Manuke munine enak nurut karo majikan. Tapi lamun sampeyan duwe manuk ngempanian teman-teman muni beli apa beli ana majikan teka bejur-jur kutu kaya manuk inki dieman-eman tadi sembelih sembelih ukurane ka serok majikan teka kur keteku serok sampean kaya konon begitu tundang Gusti Allah Allahu Akbar subuh sampean wis muni illallah serok pengen apa kecumponan mun Gusti Allah Allahu Akbar ngelentru kalesan manuk edan ya kita beli disembelih bagus untung Pak urip muni beli apa beli lamun yang dadi Gusti Allah kayak rugi bener cah ngempanian teman-teman mbayang beli apa tapi Gusti Allah Rahman Rahim semono kayak konone masih dienteni sambian kabeh ning Gusti Allah ayo nang tutugaken kapan elinge kapan tobate nalikane gelem tobat apa jari Gusti Allah innallaha ghafurur tenang aja wedi-wedi di pangapura mangsa wuruma jadi ya wis tinggal kari kapan serok sampeane marak Gusti ampun ya wis di pangapura mesti mah beli gelem ampun ya dipedetengi pisan ayo nang tutugna jar Gusti Allah iya tapi begitu tobat dilus Gusti Allah sakane ganang uripku aja macem di pangapura beli tobat pangapura makanya kandane Gusti Allah Rahman Rahim Gusti Allah Ghafur mangapura mangsa wurunga jadi beli bener sampeyan karpe dhewe ke sampeyan masih dienteni ning Gusti Allah kapan elinge kapan tobate lebih cepat lebih baik makanya wasari'u ila maghfiratim mir rabbikum wa jannah ketika kamu bertobat kembali di hadapan Allah kenikmatan surga engkau dapatkan dunia sampai akhirat arduhas samawati wal ard jagat jembar lega kenapa karena wis enggak laka masalah kita mangga Gusti kula wis beli bisa apa-apa ora duwe daya apa masalah kin kula nyuwun sedaya dibarak pragataken kabeh pragat beli masalah mira jagat Cirebon semene ambane sumpek metu be wedi apa maning dina Selasa bangkun liwate sing kono beli mono-mono meliwat mana Bang Syariah sebelah kanan kita kan yang Bang Syariah duwe Bang Minggon duwe Pancasila duwe Komida sumpek beli jagat supak kenapa uripe kaya konon beli gelem tobat beli gelem jaluk pangapura karo Gusti Allah makanya ikuti jejak-jejak wong tua kula lan panjenengan sami delengen wong tua kula lan panjenengan sami bengen bakat duwe tamu apa berake beli kira tamu itu adalah lambang rezeki tamu disambut assalamualaikum waalaikumsalam manggap berat tapi suruh anak putune sekian tamu aja kewedian blilok ning ngumah tanggane bebakan motor utuk-utuk ning ngadepan dengok mantri bang waran langka iya kewalik kan kehidupan kita sekian kehidupan wong tua kula lan panjenengan sami adem ayem tentrem padahal durung ada listrik dalane masih blaratan tapi hidupnya nyaman, damai, tentram ya karena apa? Keparek karo Allah subhanahu wa ta'ala makanya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim sawise siratal mustaqim siratal ladzina an'amta
alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ning ngendi-endi bakal wis amin ku perakat. Ya kan wis amin mau kok ya. Yang tahlilan bakal wis amin berarti perakat pun kok. Ya yakin gak ngaji gak ya perakat ora ya. Ya kan ngaji kan sesurat. Tong Quran ku hebat kok. Jadi awal muka Al-Qur'an kita buka Fatihah. Sawise dipai kunci urip. Terus Allah akan memperkenalkan watak-watak manusia yang ada dalam kehidupan sekitarmu. Ana wong sing ngandel, ana wong sing ora ngandel, ana wong sing pura-pura ngandel. Ning di delengen piring surat Al-Baqarah, ana alladzina amanu, alladzina kafaru. Terus siapa maning? Al-munafikun. Bagaimana cara menghadapi alladzina amanu? Bagaimana cara menghadapi alladzina kafaru? Bagaimana menghadapi al-muna? Wis anak kabeh ning Quran sira orang waca-waca yo ngono kan. Jadi wis jelas anak kabeh ning Quran, watak-watak manusia yang ada dalam kehidupan sekitar seperti apa? Satu, wong sing ora ya ora embu. Kenapa? Ora kenal. Loro, wong sing kenal karo kita. Apa? Ana sing seneng alladzina amanu, ngandel karo kita. Terus tapi ana wong sing sengit karo kita, itulah alladzina kafaru. Terus ana maning wong sing indah-indah seneng ning kita padahal pengen ngancuraken kita. Siapa? Itulah al-munafikun. Bagaimana cara menghadapi mereka? Diwaca Al-Baqarah aku bakal beli paham ngundangan maning konon. Lah ya iya ora ya. Ya ngajine sasurat ya moga-moga kebuka alam pikirannya, kebuka mata ati kula lan panjenengan sami barang-barang dedonga nyuwun maring Allah Subhanahu wa ta'ala. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin shalihah wa ila hadrati sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi syai'un lillahi lahumul Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim wa radhiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillah ajmain walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal 'afafa wal ghina. Allahumma nawwir qulubana bi nuril Qur'an kama nawwartal arda bi nuri syamsika wa qamarika abadan abada. Allahumma hdina siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسر وببركة الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين kurang langkungnya saking kula nyuwun agunganipun pangapunten. Billail hidayah wa taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Tanpa terasa kita telah sampai di penghujung acara pengajian pada malam hari ini dalam rangka tasyakur pernikahan Mas Irfan